Bandung ngendi? Ah, yang pakai baju muslimat. Ya iki ngendi iki? Kaonomik njajal. Sing nggih kalambi muslimat. Ya iki wayahe muslimatan malah delok leto iki piye? Konsepe piye lho iki? Kek kok yo mak-mak ngene piye iki? Ayo ki. Ya sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Badriah. Bu Badriah rumahnya mana? Pasuruan. Kabupatennya Pasuruan, tapi desanya Talun Gunung Gansir, Kecamatan Beji, Kabupaten Pasuruan, Gus. Ya. Naik apa, Bu Badriah? Naik mobil sing elek iku lho, Gus. Satu mobil berapa orang? Satu, dua, empat. Empat orang. Ngajak mriki ku bisik-bisik. Berangkat kapan? Nonton sholat subuh. Tadi pagi. Nggih. Terus pulangnya rencana kapan? Benjing mawon pegel supire, Gus. Berangkat ke sini sudah tahu kalau ada ben-benan. Sudah. Wah, berarti pancen niat delok ben. Boten ngaji, Gus. Loh, gak ada pengajian. Nggih. Ngajinya sudah kemarin. Nggih. Mergane kula iki bendinen leok tutup YouTube. Ningali YouTube. Nggih. Oh. Boten saged hapian nangken putu kula, Gus. Sering okay. Mengikuti kula sudah berapa bulan? Nggih lho, mulai niku wis. Putu kula lena setelno Gus Aidam mak. Iya, ya. Mak tak setelno mak. Pasarku iso malih mak-mak iki piye? Kesalahanku ning ndi kira-kira iki ya? Biyen berawal kok garangan saiki kok malah emak-emak iki piye konsepe? Lah iya wae. Ngono, ngoten niku sing disenengi napa to, Bu? Nggih ngajine. Napa nek katene disenengi ya ngajine sampean wau ya Allah. Ngeten ari. Kapan aku iso rono iku? Ngeten iki pun seneng. Nggih. Jare tangga kula ngene, loen coba tiko kumat delok YouTube Gus Idam. Kon ketularan, kon ngeten. Tibake ketularan aru. Tanggane ketularan. Nggih seneng. Kabeh. Nggih. Kudung ijo. Nggih. Yubat. Alhamdulillah, Gus. Kula ndugi mriki. Kasih sing gawa Mas Alfi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dari Pasuruan, sik jebedeki apa sik ya? Jan suami ada. Suami saya meninggal. Kapan? Niki ndoro-ndoro tok. Beh yo. Ki lho isane seneng karo aku ya iki lho. Sak mobil iki ndoro tok. Nggih, pas super tok sing setunggal. Oh. Nggih. Suaminya sudah meninggal lama? Berapa bulan? 2 tahun. Oh, dereng sewune. Dereng kajenge sewune nggih puasani iki lho, Gus. Putrane pinten? Gansal. Sampai dongaaken cek rukun, Gus, anak putu kula nggih. Amin. Ayo kula iki dereng nyocot ta yo napa sih, Gus? Yo napa, aku seneng aku bahasa iki. Penak. Penak dirungokne. Siap. Nggih. Kapan kak? Ini pertama kali berarti kesini? Nggih, Gus. Benjeng-benjeng kula ngajak sak bis. Harapnya apa? Meriki ngaji. Oh. Duduk di situ mulai jam berapa, Bu? Duduk di sini. Wah, jam 12 atau sholat dohor. Lu gue meriki. Ini kula kayak watu. Digawe apa sih? Gak tinggali uang. Terus konco-konco niku kan kula mboten semerap. Yubat. Nggih pun yubat. Apa ya dibedheki apa yubat? Niki harilah ke berapa ini sabun mitoba? Terakhir 5. Ya ora terakhir. Sok jek enek-enek. Nggih ngaji. Harilah ke berapa ini? Harilah ke 5.
Kelima. Ya wis ngono ae wis bingung aku. Bingung sih Jai. Tak takoni apa neh? Eh? Pancasila apa? Apa ya masih tuwek ngene. Ya wis. Ya ya yubat ya Pancasila sih yubat. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoke arep maca Quran. Pancasila. Satu, ketuhanan yang maha esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Merdeka! Gila, sehingga rai mertahani kemerdekaan ya iki lho. Yubat iki lho. Nggih pun yubat tak kayak piro ya? 500.000. Alhamdulillah kula niki wau mriki nggih mboten nedhi yatra, Gus. Kula iku lek sampean paringi nggih matur suwun. Nggih. Kula nyuwun doane sehat nggih, Bu. Nggih, mugi-mugi Gus Idan diparingi sehat. Panjang umur, barokah rezekine, iman Islame tetep. Amin. Selamat dunia akhirat. Mboten niku nek pomo cedhek karo kula sing jenengan lakoni napa, Bu? Pomo cedhek. Kula ning sandingin jenengan. Nggih, ndonga ngethok, Yai. Oh, tapi ora kaya liya-liyane to nyo akarnya karo. Oh, boten lan apa? Oh iya wis. Kula iku biasa iku lek dina Selasa dikrul hofilin. Sae, sae. Mugi-mugi istiqomah. Amin. Amin.